Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi kembali ya. Selamat pagi. Kingko paling upload yang ning siang ya pemirsa. Aku ki kan lagi ning kamar mandi terus gawe teh hangat. Pengen sarapan saiki tan. Iya Bu, tak sarapan saiki. Kan njukuki uler ta. Uler godhong jeruk. Ya wis yang tumbas lontong pecel. Lah Bunda Dewi kan wis mateng sarapan. Bu Bio Bayi barang yo sarapan to. Aku pengen lontong pecel. Kan sak bungkus kan nang kene 5.000 to. Tak gawani 10.000. Iki kabeh Bu, yo kabeh le. Engko dapat 2. Dinggo mak mintan mbek Ibu. Wes budal tek. Loh tan ora dodol bakule kok langsung cepet. Digawakno lontong uta. Lah tek lontong uta lah pecel endi? Lah Ibu kan mangongkone lontong kabeh. Lontong kabeh. Lah kan ditekoki duwe 10.000 iki lontong kabeh Bu. Iya, lontong pecel kok dapat 2. Entuke lontong sak kresek lontong tok. Aku terus moro, Mbak sepurane nggih intan kliru, nggih mboten napa-napa buyun. Tak dono pemirsa saya. Saya tak dono ndi bocah ya wis mulai kurang ya. Aku mari karo manasi sayur pemirsa. Ulah kae bocah wis teko. Sawangku. Iya cekakaan. Nah, iya betul. Lah ndek Mas mbok gawa apa lontong utuh ha? Apa tak pangan karo jangan sop ndak? Iya ora bojone lah. Jangan sop wis habis. Iya, jangan sop habis. Kana tak jukokno anu, dan jukok piring. Kita tutupe. Maaf ya. Iya, Ibu ya minta maaf ngekek anu salah. Jerene lontong utuh jerene Ibu. Oh, gak Ibu mau gak bilang lontong utuh. Tan, tolong beli lontong. Kabeh Bu, iya. Lontong pecel nanti dapatnya 2. Intan 1, Ibu 1. Wes dan jukok anu dimaem neng kono. Bu tak jukok anu. Tak gawekno teh hangat apa ora? Teh hangat apa ora? Gak usah. Sekarep Oh, nggih. Mas Maga. Intan minum teh anget. sekarep Ibu. Ya berarti ya kudu nunggu lah Ibu gawe anget tanpa gula teh hangat tuh ya. Sek enek-enek ya si Bu ya minta maaf ya kayak instruksi sing salah. Demang Ibu piye perintahe? Tan tolong beli no lontong nggone Mbak Kori. Terus Intan jawab kabeh mending ngono. Kalau lontong utuh ya Oke. tak balekno nang wis. Ora lontong utuh. Intan kupingnya sing keliru. Beli lontong Kok iki lho. Krungu kupingku. lontong 2 Nduk. Ya lontong 2, betul. Nggo sarapan lontong pecel. Lah, Ibu Lah kok terus jawab apa ngene kabeh, Bu? Yo kabeh. Wong Lah, kae sak Ibu bungkus mau 5.000 ditakoni piye? Loh, Ibu pengen masak apa? Belum tahu. Belum tahu, Mbak. Ibu Aku belum mau tahu. ditakoki nang ngene. Mm-mm. Lah Intan saiki gak sekolah, enggak udah lulus. Ya sudah. Ya Mau wis. terus aku ditakoki neh. Lah aku pengen jualan apa? Pulsa. Kapan nih belum tahu mau jualan pulsa di mana? Rumahnya Pak Bambang. Waduh, rumah Pak Bambang suntik. Iya. Iki ki rencana insya Allah. Iya. So, nek wis insya Allah wis pas wektune mbuh nyewa apa piye cedakan kono. Nek wis pas modale apa piye lah pokok insya Allah ya. Ya mungkin nggo nyewa atau apa mbuh ya ora ning gone Pak Bambang cedakan kono gak mbuh ning ndi ngono. Apa mungkin nek diizinke Mbak Indah omahe ngarep kuwi engko sing bagian nggone Ibu banyu-banyunan kuwi dirondok diresiki direnovasi anunane banyu kuwi dikeluarkan dienggo dodolan ya gak ero. Kene iki kan sing penting Intan wis duwe rencana. Olah nduk ambune mek suweger ra kaprek. Yo beradus cah. Ya wis ayo tak cus dulu, tak cukup anu tak gawe teh hangat sik dulu ya. Cus. Maaf ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Lana bina usana wadina dabana bana. Amin. sayur teh lo tak kok ngisor. Alon-alon. Klik.
mbok tarik nih parake mejane. Wes, Oke, wes siap. hop. Tak kok ngisor ya, teh anget ya. Heeh, kok tak Daripada engko aku roh kok. iya roh. Anggone. Daripada ublak. Males putar ra Malah sido putar, ra ngombe. sido. Ngombe. Iki lho Bu karete nek Oh iya ya dikumpulno karete. Ini kan tak wagi pemirsa, zaman biyen lah ngundel ya. gawe es nek ibu saiki wis ora gawe es. Iki gak ibu saiki wis gak dadi dodol es Mbah Sis. Tempene 2. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Enek bonusnya tempe embus anget-anget 2. Ya. Heeh. Iki godhong telo, Dok. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Iki lho ngene. Monggo. Mandul. Mantul ya. Aku sayurannya tak mak mesir. Heeh. Dek bengi ibuke kan rapat. Ya. Napa? Mbak. Ibu napa ya, Mbak? Sopire, Ya. sopire ning Jakarta. Heeh. Dulure ewah nganten Apa? kancane ibu. Menceng apa? Mbak sepurane Mbak Yuno piye aku wis kadung suweneng lho. Diundur-undur terus. Mboten iki minggu ngarep positif. Sing ning gone kuwi lho, ning gone ngebel. Walah. Dewasa aku pesen pitik lho aku. Pitike nggih dilebetke pressure aku. Ngono. Iku tuku nang Mak Ja, Ibu. Mbak Nana. Tak kira Mak Ja gak punya apa? Kak, Titik. Kak. Ini yang mama aku tak pemirsa, jangan tewan. Ya ini wedi nek, nah tekot-tekot. Nah ya wes wong trayu nek keperluan. Mosok kene budal dhewe ora nek sing nyopiri ya piye. Insyaallah kok Repa, Salwa, Intan, aku dan Bayi mbak ning omah aku nunggune omahku. ya ora usah ditunggoni ya ora dadeh. Lah engko nek ditang Ora malah. kan, bismillah ora. Bayi wis belum bisa sak dijak jauh-jauh gak iso. Kaki abuh malah loro. Kayak bayi wis kesadaran wis nek pamane lunga-lunga aku gak usah melok, gak usah dijak. Tapi jenenge anak mesti pengen yo mesti ngajak wong tuane berjalan-jalan, tapi wong bagaimanapun juga kondisi ibu lagi ngono dadi yo untuk saat ini nek pamane nek wisata mbuh ning ndi bayi tidak dijak. Enak ya, Bu. Kaki abah terus sakit terus gue ning gone Pak Bambang malah loro kabeh ibu. Malah nduk wah, lu ngerti salah tiba. Ya. Mangko ae piye, Bu, tak iso tiba jane. Bar subuh, Heeh. ibu tengok-tengok. Heeh. Mbok njaluk minyak tawon Repa ngono. Ya. Enek apa, Nduk? Repa tiba bathuke natabak dadi sebelah kene iki. Anu pemirsa memar pemirsa. Bake pecah kan lho. Ning tempat sampah dibuat ning tempat sampah, bake pecah kok tak donon jenengan. Pola yo piye Salwa kok tiba? Yo kandhani kok. Tiba yo ora nek sing roh totan maune yo hati-hati. Enak.
Makanya Intan hati-hati. Melaku sama aku alon-alon. Kepleset. Natap bak bocor. Enak tempe-nya. Monggo pemirsa. Enak. Rek kowe sapa? Gong ra aku ngicet. Ngono dek. Engko sah. Dingin bar ngesap aja ngesap wes, Pak. Apa ngono lho, Pak? Kak. Aku yo ora pengenmu apa? Kering tempe. Tempe yo eneng. Ya kering tempe ya. Kayak nih HP nih Bu nih Facebook. Aku saiki kan ndelok nih Facebook iki, Pak. Ndelok nih Mas. Pelan-pelan. Apa, Bu? Yo sah. Saiki ndelok nih Facebook aku. Terus digawani minyak tawon enten mang. Dek bengi Intan nganter Kinara mbek Yoyo mbek Repa. Anu Kinara dimandikno apa ora? Apa mau siben apa piye? Enggak saling kelambi tok aduh sesuk. Soalnya bengi siben enggak apa-apa. Bengi kok. Nek Intan ono kondok los mulih bengi yo wadus. Belenggur walah lah ya. Ibu. Apa? Gak Bu pangan iki tempe nem. Mak mah. Tapi enak tempe nih. Tunggu guyu ya Intan. Apa enak kok sama. Kleru. Lang Tumbasnya lontong kecil aja lontong besar. salah, maaf. Iya. Terus ora tak baleni koyo ngono kuwi. Besok. Tempe. Mau cek wes. Wes, mau. Iki wetengku harus bermangan lontong. Itu masakan kok ya? Gak Bodoh sih, manis. Bu. Bodoh sih, Bu, Hangat. lontong. Gak nek menurutku wis dengan. Bismillah. Macam ini yo gak ini. Itu macam ini. Bang. Enak ya? Ngombe tehnya nih toh ya. Seger. Anget-anget. Ora sah manis. Mondo. Anget-anget. Nggih, nanti dilanjut lagi nggih keseruan dan kekopyoran kita berdua. Mindi yo. Mbah engko jare yen bandu lho. Bandune dicoklekno Kinara. Ayiyi dikekno. Ayiyi. Pedah. Laporan Mas Dinas. Mas, anu banduku dicoklekno Kinara. Wis ora usah laporan aku ngono. Iki lho, Bu, Pak Jan, Bu. Halo. Mak. Wis sarapan porong? Wis sarapan? Urung pengen. Paling perene, Bu, paling. Esok tak dono bake langsung dibuat Dek Dewi ning tempat sampah. Oh,
dibakne tempat sampah. Walah, engko sampeyan njaluk cerita Dik Dewi kronologine aku sampai walah Dik ndane lorone aku ngono. Nek mlaku alon-alon nduk aku ngono. Ora Pak iki. Heeh. Wah, juga anu enggak aku kan juga nyuci toh ya. Ini kadang-kadang. Sekali. Iki lho bae pecah. Dadi ngene iki, Mak. Bae langsung pecah. Paling ini Mbak Deno ini terus buang. Nek posisi kayak nek sini kan bener ya, Mbak. Ketoke nek isine separuh ketoke. Ora nek sini. Iki langsung pecah-pecah iki lho pemirsa. Halo juga Mbak. Iya. Ya Iki bae iki biasanya bae kan dienggo ngisi banyu kan iki ya, Mak, ning mesin cuci. Iki nang watap sak pole lho, Mak. Natap iki lho, Mak. Oh, kita ke sekolah. Ketoke sekolah cah kuwi yo wong apa salwa ya yo pantang mundur ya, Mak. Bocah iki ya yo ora dirasakno lho. Ngasek kaya ngene iki lho, bae. Piye jalan? Yo. Lagi sangat bulan terus. Iki lho Tan, nyala Tan. Lho, Mbak bulan. Berak. Cuma Mbak Dewi pengen dia. Iya, Dek Dewi jek ning omah, Mak Ja. Kok nama tadi? Oh, ketok dia ngetero sekolah he. Ngetero sekolah, Mak. Sampai ngono Ibu. Lah iya. Piye coba nggih roh piye? Lah, delok. Oh. Piye jalan? Ngono cek Mbak hutan ya. Coba bayangno. Muga-muga ya gak piye-piye, Mak. Langsung ning bathuk sebelah kene lho, Mak. Mas Mak. Dirosok, Mak ya, dirosok sampean kok pojokan rapopo. Enek Pak Rangga kok. Lah. Ora kok banget. Gak sarapan tenan sampean kayak Mbak Kori. Esok mari. Iki Mas sampean gak sarapan apa sih lah? Kok ternyata gak gelem ya Mbak. Ora gelem sarapan. Oh iya, kok nek MBG ya, Mak ya. Kok petal lore nek yo nganggo. Oh, iya. Wis kan wis laris kok bakule laris wis, Mak. Alhamdulillah Kimang dengan kesadaran hati ora usah dikongkon ngewangi bundane. Tak ewangi yo Ndak, tak sileki hanger yo Ndak, biasane walah. Nek lagi buntu atine. Tak usah nang ngilahanganku kuwi Mbak. Oh ya, wes. Kok nek kurang lagi pinjem ya. Wes nya ditampa. Ditampa. Nah, iki Ndek mang ning kene pemirsa, salah malah kepleset. Tak tutne, Dek. Kan kena banyu sabun-sabun ya. Iya, terus kepleset nang pojokan kono kuwi lho. Hati-hati Tan. Mengkane toh, Tan nek pamane baratus ki kamar mandi nang digosok ben ora kena sabun-sabun, ben ora mleseti. Iki ki ndekne metu ndi lah jane mepe kumbahan ki. Oh. Buantere kaya ngene pemirsa jenengan tak critani. Ora iso nek gudak Intan ae. Wes alon-alon. Bantu Bunda. Nah, aja terlalu rempet-rempet nduk ora nduk dianu sithik. Iya. Biar entuk udara. Lah iki kok aku teh Ijek akeh. Tak kandhani. Iku ijek akeh. Seblok, Nduk. Lah kae ijek enek kosong kae. Kae sing sebelah kono kae ijek kosong. iya aku ngombak kok wae. Iya. Gak apa-apa ya Nduk tak syuting terus ya. Kurang 4 menit iki. Aduh Tan, aduh Nduk, ketatap buke. Lho ya buke kok dindon dandang. Lah aku gak roh mundur-mundur nuwabrak iki lho. Mak jegagi ngono. Rungokno Ibu nek bar adus bekas-bekas sabun kuwi ndang digosok supaya ora lunyu. Salwa kuwi mang jarene bundane kan bekas sabun-sabun urung diresiki to terus kepleset ngono lho. Ibu ape tuku kuas, Nduk, nggo ngresiki kamar mandi. Kuase Ibu anu apa jenenge jebol pedot. Kuase kuas nggone Pak Nandong lho, tuku kuas. Ya yo lah. Mbak Dewi pesen sop-sopan nggone Mbak Nana. Piye sidone dina iki masak apa, Bro? Belum tahu aku
Aku belum tahu. Mau tan aku nek belum tahu lah pengen apa? Ora roh. Ya wes nek ora roh aku pengen meneng ae. Aku gak roh. Ya wes kok dilanjut ning gone Mbak Nana, ditutup ning gone Mbak Nana blonjo ya. Enggak. Anu pemirsa, ibu-ibu, bapak-bapak, apa KUA Kecamatan Sambong. Anggek berjalan sehat. Bu Yun nyuwun difoto. Lah, dulu itu ada gurune Mbak Indah tan ning kono tan. Gurune Mbak Indah, Bu Lastri dulu guru ning gone madrasah. Sekarang jadi anu pegawai Depak. Iya. Mau kesini lo pemirsa, Tan. Ceritanya iki kantore Pak O pemirsa, iki kantore Pak O dari sisi belakang. Iki mang ceritanya Intan kan ape nganggo wifi. Lah kok HP mati. Oh iya nduk Ibu lali. Akhirnya lagi bayar wifi. Nggih pun pemirsa demikian nggih konten pagi ini. Pagi menjelang siang ya Tan. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga saya sakit apari sembuh, untuk pejuang garis jiwa semoga diberikan hubungan yang saleh-salehah. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Dek wau anu lho pemirsa, bapak-bapak ibu-ibu pegawai KUA Kecamatan Sambong nyuwun di syuting lho ya Tan ya. Mbak Yun aku syuting. Ayo berbaris. Soalnya pe disyutingin Tan. Tidak wis selesai ya Tan ya. Oke, kita bayar wifi dulu. Doa terbaik untuk jangan semua. Ya. Ayo naik. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas.